Alami bisa. Mana nek duwe wis gede paten kaya aku ngono kae. Lho. Matuang wis paten. Wanas no. Iki kabeh potong iki. Ora dhuwur potong jine 2 meter anu kesundul dhuwur potong meneng. Anu tak ketok nggombol ae. Iku gak mang gawe film iki kok. Mas anu berarti iki nggo rapat ya. Nah. Kesikian godhong kaya te kok napas. Pernapasan. Nah, foto. Aku ki mau golek kaosnya tak ketelisut. Apa-apa didokumentasi kaya nggon grup sastra ndek kan goleki jaman 17-an tahun piro. Oh, Mas. Bengket tulisane. Sing ngapa anak foto. Iki lho. Jaman sik ya David kita. Iki lho wis ra ono. Wah.